Dumateng para bapak-bapak ingkang wonten jamaah wonten ing Masjid Baitul Mutakin mriki, dumateng panjenenganipun Bapak Imam Bapak Kyai Haji Sutresno ingkang kinurmatan, monggo sesarengan ngucapken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dene saat menika panjenengan dasar kula tasih saged nindakaken dawuh-dawuhipun Allah nggih punika nindakaken salat jamaah wonten ing Masjid Baitul Mutakin mriki. Kita sedaya mboten alangan setunggaling punapa-punapa. Pramila monggo syukur kita kanthi sarengan kanthi maos tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Dumateng para bapak-bapak sedaya niki singkat kemawon mboten kakang mukadimah. Dipun critakaken saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dipun ngendikaken saking Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sholat sholawatil khamsin mal jamati palu khamsun asya. Man utawi sapane wong salat kang salat sapa man sholawatil khamsin ing salat 5 wektu mal jamati sartane gelem jamaah palahu kedue man khamsatun asya 5 perkara. Al awalu la yusibu faqra bidunya. Dadi sing sapa wonge gelem salat jamaah nglanggengake salat jamaah menika la yusibahu faqra bidunya. Wala yusibu faqra bidunya ora ngenani wong kuwi ora duwe pikir ing dalem donya. Wong sugih niku mboten cerite duit. Sugih ati, sugih waras, sugih napa. Nek wong awam niku, wong sing ora pikir niku jarine niku wong sing duit akeh. Nek kadang duit akeh ning pikir imane sulaya padahal niku. Nggih mboten. Pikir imane. Dadi wong sugih niku warna-warna. Wasani yurfa'ullahu ta'ala anhu adabil qabri, ngilangake supaya Gusti Allah niku saking siksa kubur. Dadi wong sing gelem jamaah menika wonten masjid wonten langgar menika benjing didoke diilangi siksa kubur. Kaping 3-nipun yukti kitabahu biyamini. Kitabe buku catatane panjenengan menika benjang diparengake ditangapani kalau tangan-tangan. Alamati bejo niku benjang nek catet-catetane amal panjenengan menika diparingke kaliyan Gusti Allah menika dipun tampani tangan-tangan alamat bejo. Niku. Nah, catatan buku nggih benjang niku mbah amal apik, mbah amal elek, mbah sing wong ora ngerti niku dicateti karo Gusti direkam. Rekaman kawin biyen sampun wonten. Dadi monggo panjenengan sing sregep ngibadah ning kadang-kadang niku nggih Allah Akbar tasih teng alas. Warobu yamuru ala suratil kalbarkil khatib. Kaping 4 panjenengan lipat nonton ing napa nika suratul mustaqim kodene kilap nyamber. Dadi benjang niku wonten wat suratul mustaqim. Wote nggih kados napa mboten terus. Pokoke jenengan ku yakin percaya iman dumateng Gusti Allah. Mboten mawon. Kabeh niku menyonon akhirat. Wal qasmisu yadkhulullahu ta'ala jannata bila hisab. Benjang niku jenengan mlebu swarga tanpa dikisap-kisap niku napa to? Ditung-itung amale pira, ngibadahi piye, dite gawe apa. Wala azab lan ora disiksa niku. Niku wong sing sregep jamaah. Monggo para jamaah setunggaling wedang niku. Qala sallallahu alaihi
qala sallallahu alaihi wasallam salta rajul ma jamati khairu min sholatil arba'ina sanatan baiti mufaridan. Sing sapa wonge gelem salat jamaah mbono nglanggar mbono masjid niku kaya dene wong ganjarane wong kang salat ana ing dalem omah mufaridan ing dalem 40 dina arba'ina sana apa 40 tahun kan itu 40 tahun rawa ana wisamata tufaddilu alal mufaridan bisabni amaisirina tarujat kestune wong kang salat jamaah niku utamane niku tikal ping 70 derajat fil khabaran ida kana yaumil qiyamati yakhsurullahu qauman wujuhum kawakib benjang wonten dinten kiamat menika wong-wong Gusti Allah ngumpulake kaum sing raine kaum menika kawakib mencorong kaya lintang. Fatakulu hum malaikatu ma amalakum fatakulu lahum maring kaum sapa malaikat mengatakan mongko ngucap sapa malaikat lahum maring kaum mau ma amalakum utawi to apa to sing kok lakoni ana ing donya kok rem kok mencorong padang jinggelang kaya lintang niku dateng kuna ngoten niku lajeng rajul menika wong lanang menika takon kuna ida samena adana ida samena talakan kurung sapa adana itu kumna ngadeg sapa ingsun ila taharati maring sesuci wal buntulan buntu walas tastagelu begweri lan aku mbiyen nek kurung adzan iku aku gancangan wudu dan wong niku nek kurung adzan gancangan wudu lan ora ketungkul liyane apa-apa pokoke liyane arep sesuci arep wudu ora ketungkul liyane ning sakniki nggih kurung adzan niku kadang nggih ala enak-enak mawon ora ndang gancangan wudu menak gancangan wudu terkadang pada ngentekke udute metong krong niku engko nek imame wis maca Fatihah akeh wudu niku wong sing wonten kuraine kalkon wa qaumal wujuhum kalqamar lan ana sedaya kaum raine menika kaya dene rembulan payu qalu lahum payu qalu lahum lan diucapake lahum maring kaum mau ma amalakum takoni apa to pegaweanmu payakuluna mongko ngucap sapa kuna nawadhu qoblal adzan aku kuwi nang donya sadurunge adzan aku wis wudu siap persiapan ngoten niku dadi raine wong sing sadurunge adzan niku wis wudu besok raine niku kados raine mencorong kaya bulan purnama niku wong sing gancangan wudu salajengipun Paya qalu lahum ma amalakum paya qalu kuna nama tu qabla adzan wa qaman wujud hum kam samsun lan kaum wujud menika warnaine wujuhum ka samsun raine kok kaya srengenge payu kuluna badal soali kuna mengucap sapa kamu sampe ditakoni kuna nasma'un nida'a fil masjid ana sapa ingsun krungu sapa ingsun mengundange fil masjid terus langsung ana masjid wis metongkrong ke masjid pengajian cepet gancangan neng arep napa niku jamaah pramila monggo wonten ing saat-saat menika nek dipun tingali dipun itung-itung umur kula niku umur panjenengan kula niku wis cara-carane wis mateng. Dadi ajeng pripun malih mboten ningkatkan ibadah dasar menawa ibadah wonten bulan puasa. Ibadah menika nggih warna kanthi ikhlas ingkang saestu-estu
ingkang edak masjid nggih wonten masjid, ingkang edak musala wonten musala. Niku ning kadang-kadang niku edak masjid nggih salat nang omah. Wegah. Lan monggo wonten ing saat menika pinten-pinten werni-werni ingkang wonten ing alam donya. Lah jamaah menika nggih wonten aturanipun. Jamaah menika ning kadang-kadang lho Kak biasane yusanu disunatake salat jamaah menika nek sepisan ngrapetake barisan. Dikondhan-kandhani nika terkadang nek jemaah nika mriko lega sesuatu mriko wonten mriko. Niku jane niku nggih mboten pas niku. Niku napa niku aturane niku disunatake kon ngrata barisane. Nek saged niku nek nggon aturane antarane pundak karo pundak niku dempet. Nanging nggih nek takian nggih angel niku. Nggih pokoke sing dipapak niku. Kersane pikantuk ganjarane jamaah niku. Pramila monggo para bapak-bapak anggenipun nindakaken salat jamaah ingkang saestu-saestu sinten malih ingkang badhe ngrenakaken napa menika salat jamaah wonten ing masjid menika. Nek mboten ingkang edak-edak masjid, nek ingkang edak musala ngen wonten musala. Napa? Wong benjang menika wonten ing kubur menika mestinipun nggih peteng. Lha punapa to? Wonten ing kubur kok peteng menika nggih namung wonten kuburan niku nggih sempit kados sokanten ning nggih wonten ing kuburan menika ingkang madangi. Pengandhanipun Gusti Allah Taala kejawa salat jamaah raine kaya kilat kados mencorong wonten niku ruya annahu sallallahu wasallam mangqala la ilaha illallah mukhlishon dakhala jannah qalu ya Rasulullah pama ikhlasuha qala atah juzakum angkuli ma haramallahu alaikum. Benjang wonten ing kubur menika peteng dedet nggih mestinipun nggih peteng wong luwangane ngomong semono lek ditutupi ditablek ning nggih mesti peteng nanging nggih padhang sing sawa memang qala la ilaha illallah mukhlishon kalih ikhlas menika takala janah qala ya Rasulullah ma ikhlasuha qala antah suzakum angkuli ma haramallahu alaikum. Sing jeneng ikhlas ki ninggal perkara saben-saben perkara kang dikaromake kali Gusti Allah. Rawahu Khatib kila sab'atun asya'a tanwirul kubur. Diucapake ana 7 perkara sing madangke kubur. Awaluha ikhlas fil ibadati. Ikhlas ing dalem ibadah. Ngibadah namung krana Allah, ora krana wong coblong kuwi ning Islam. Islame 100% jon melu-melu mboten. Ikhlas kanthi lillahi taala, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ikhlas fil ibadah wasani birrul walidaini. Kaping pindho bagusi wong tuwa bagaimanapun tiang sepuh menika ngkir jiwa raga kita kedah dibagusi diapike. Ora kena nyentak-nyentak, ora kena kono. Wasalisu silaturahim. Nepung sanak sing sepedhot. Warobe ula ailayadi
umurahu fil masyati. Wong kuwi alayadi ora niyak-niyake umure alayudi umurahu fil masyati. Ora niyak-niyake umure mung kanggo maksiat wae niku. Walaupun masalah ya tapi ahwa. Kaping limane wong kuwi ora manut hawa nafsune dhewe. Mung ngetuti hawa nafsu ku warna-warna, nafsu donya, nafsu warna-warna lah, nafsu. Nafsu sing melanggar pelaturane syara. Wa satu ayat tahida fi taati hati-hati ing dalam taat karo Gusti Allah. Nemen-nemeni taat ing dalam Gusti Allah. Sapa ayak surah dzikrullah. Kaping 7 ngekekake zikir karo Gusti Allah. Zikir menika eling mboten nek bas salat kemawon ning zikir niku sak mangsa-mangsa pundi pangane zikir. Nggih atine niku tasah eling karo Gusti Allah. Zikrun niku eling. Ning afdhalu dzikri la ilaha illallah niku afdhalu dzikri. Maca astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, subhanallah, nggih dzikir. Sebab ayat-ayatipun Gusti Allah niku ingkang tertulis dalam Al-Qur'an. Lah ning ingkang boten tertulis niku kathah sanget kados wit-witan menapa kemawon ingkang dipun dadiaken Gusti Allah dados tandha tengere ayat-ayatipun Gusti Allah. Menawi jenengan saged mikir kados gunung merbabu semono dhuwure, gunung ngarang semono dhuwure, niku nggih ayat Gusti Allah. Niku wonten sengenge, wonten napa nek panjenengan saged mikir ngoten, mesti panjenengan saged eling kalih Gusti Allah wonten pundi-pundi mangsa. Nek tiyang wonten saged eling zikir maring dhateng Gusti Allah wonten ing pundi panggenan menika tentu jenengan menika napa nika adoh saking godaane setan. Wal akhiratu dzulmati lan sebab akhire peteng. Wal akhiratu dzulmati akhir menika akhirah menika pinten-pinten paca baya ae likasrotil hawal. Nika wonten ing akhirat menika pinten-pinten cobaan wasrat sulaha amalu soleh. Jadi nang akhirat nika surat sudamare listrike menika amal ingkang bagus. Pengendanipun Rasulullah SAW, innallaha yuhibbul ayyu khada birusahtin kama yajibu ayyu khada bi zaimatin innallaha yaksim niku. Dados amal ingkang bagus menika dadosaken padange wonten ing kubur. Permelu monggo. Lah amal saleh setengah sing amal saleh menika pinten-pinten cendagan. Akhlak ingkang sae, ajar pulatane, mboten besengut, niku nggih amal saleh. Niku permelu monggo kula sorakaken anggenipun padha ngibadah dumateng Gusti Allah menawi ingkang wonten ing napa menika boten kerjanipun boten teng desa niku maklum nggih. Sebab niku nggih pripun nggih mau ngupati rezeki ngingoni napa keluarga menika nggih kalebu wajib nika ganjarane kalau aturake bal ganjarane kados tiyang ingkang perang sabilillah. Temen. Dipun ngendikaken ruya Nabi sallallahu idza kabura abdu li sholati yaqulu ta'ala malaikatu irfa'u
dunuba abdi naraqabati hatta ya buduni tahiron nalikane nika wong-wong menika abdi kawula li salati nika irfa'u ngilangono sura dunuba abdi saking pira-pira saking dosane kawula naraqabati hatta ya buduni tahiron saengga kawula mau nyembah karo aku ibadah karo tahiron kanthi apik napa atak bodho ale paya kul ya malaikat la yaliku be karomatila apa ghafartu kota ya robana anak iduha alaihi paya kul ta'ala ya malaikati la yaliku be karomatila afwa qad ghafartu kota he ana toh nyembah sapa malaikat ing ngreku payaqulu ya malaikat layaliku ora patut bikaromati kelaman kamulyan ila afwa angin ngapura kot ghafartu khotoya teman-teman di ngapura sapa ora apa kelebutan dadi jenengan niku nek badhe salat niku dosane di ngapura bareng Gusti Allah sing penting jenengan niku lah piye ibadah kanthi ikhlas kanthi ikhlas nggih ikhlas ora krana manungsa napa mawon nek ikhlas mengko nggih lillahi taala kabeh napa enten ibadah betul nggih wonten ning terkadang niku ning arep ikhlas ning arep kusuk niku angel ning arep kusuk niku terkadang la ilaha illallah atine niku arep muni ora ana pangeran kecobalon nggih angel nek barengake niku kejaba nek sampun di napa niku diwarahi kalih mursite nggih la ilaha illallah ora ana pangeran kejaba Gusti Allah lah ning sing penting nggih krana Allah napa-napa krana nek muhung krana Allah niku lillahi taala niku pun boten enten kaya dadi napa niku keluar dadi hati sanubari panjenengan sedaya napa nek sampun jenengan saged napa niku ngibadah napa niku namtes teng nanggon ati niku insyaallah niku atene awake nggih tenan mun enten napa-napa luweh ngoten mawon sebab nek kula ningali niku nek sak coblong niku sampun nindakaken ilmu jatine ilmu niku mun kathah nom-nom kudu sejatine kantone nglampahi jatine ilmu niku sedane ilmu nggih napa jatine ilmu niku ya mung sing do toreko niku ngetos jatine ilmu torekoh torek niku dalan dados nek kula niku pancen dereng saged nglakoni lah mugi-mugi sing do padha sampun do napa niku merguru utawa beat kalih guru niku ning anggenipun nindakaken kanthi tenanan ingkang saestu satu supaya hasil ingkang saestu kula yakin niku nek jenengan niku nampun merguru niku mbedang jenengan niku diseret karo Pak Guru niku tetep diseret Pak Guru niku ya kula yakinake sapa niku guru niku tanggung jawab namun jenengan niku anggenipun maksiat kalih Pak Guru niku tenanan pora ning nglakoni sapa ning sing nglakoni niku ning sing angel niku ning nglakoni niku ilmu niku apike kanthi laku ngoten niku enten tembang biyen tembang casra ilmu niku apike kanthi laku ilmu no sak gedhong merguru ping bola-bali nek ning nglakoni ra tenanan ya ora dadi mung kanthi lakoni nek gurune akon ngetan ya ngetan nek gurune akon pendak Senen kon majelisan dadi siji untuk peningkatan amal ayo mangkat ngoten niku ora walah ora senenan niku mboten mingguan iki kudu mangkat kewo kaya apa wong jenengan saged
wong pak gurune ya ora ngejak jeneng karepe dhewe niku. Lah niku sing tenan. Sebab nek kono kula mboten patos apal tembang Jawa ning nek kula rasake niku jero niku. Ana pangekesing Dewangkara terusane maca pangekesing Dewangkara nu nyegah hawa nafsune dhewe niku nek wis ndek ilmu kudu bisa nyegah hawa nafsune dhewe hawa nafsu ingkang punapa kemawon niku daya masalah kenapa mawon sebab hawa nafsu niku sing paling angel niku nafsune lambe tenan niku paling angel niku paling angel nafsune lambe niku liyane ngganen sing aranane cangkem niku dicancang ben mingkem nek kadang ora gelem nyancang ngomel terus niku napa ngomel merinan napa-napa niku lha niku jenengan kedah didoi jenengan ben anggenipun nindakaken salat ibadah menika karsane dabel ngresiki dosa panjenengan sedaya saking kula ucapaken semanten sebab niku terus donge kula niku kathah dai muda ingkang pinter ingkang sae namung kok kula niku wong tuwa pun dipun melu-melu niku nggih mboten ajeng nolak niku nggih pripun wong kang ngumpet ngelmu niku dibendoni karo Kanjeng Nabi nggih saged kula ajeng ketara bismillah utawa alhamdulillah nggih kula aturaken panjenengan sedaya lah mugi-mugi atur kula menika ndatono jalarana jenengan aneng ibadah dumateng Gusti Allah takarub dumateng Gusti Allah estu nyedak dumateng Gusti Allah eling dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala saking kula akhiru wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.